dene nyeritakno niku kok ngaji terus gak katut juga apa-apa mergo terangno Ya'juj wa Ma'juj niki termasuk ngaji ngoten iki nek diceritakno niku malih mbahas Raja Zulkarnaini nggih Zulkarnaini niku negarane tenggene Romawi. Ponate takon, yai tau mriko. Mriko ana dhewe. Raja Zulkarnain iku nek nurut tenggene napa ngarani selalu kula jenenge tapi wong niku ganteng ngaten gedhe dhuwur iruge bangir saking bangire niku lho iruge niku sampe 2 kilan jadi sampai ini ke buku pesek Raja Zulkarnain niki didadekno raja ngrajani sak donya. Wong presiden sak negara ngono ae. Kaya ngoten repote. Dadak didadekno raja ngrajani sak donya. Raja Zulkarnain didadekno raja ngrajani sak donya niku lho. Mboten sombong. Malah wedi. Kuwatir gak iso ngleksanakno amanat. Nggih. Bareng kaya ngoten sowan dhateng ulama. Tenggene ulama mriku didhawuhi pira jebare donya iki ngoten lho donya niku mboten jembar ciut sampeyan dadi raja sak donya mawon kok kuwatir nek ngono terus diterusno apa maneh dadi RT ya ya mboten kok ciut tok wong sak RT ae kok bingung jadi ku Raja Zulkarnain niku dijak nglencer ngelilingi jagat iki nek nurut Quran jagat niku boten bulat jagat niku sing peteng letter L diarani alam zulmah ini ku alam peteng jadi alam peteng niku sing dinggeni bangsane Ya'juj wa Ma'juj sing alam padang niku ya letter L niki sing dinggeni para menungsa tugas pertama Raja Zulkarnain niki kengken damel tembok tapi rupa gunung katik gununge niku atuni upri alaihi kitero gunung tapi cor-coran besi karo tembaga lho lan iku terus narik dana nang pundi lho ya gak kate takon samono wong Quran wala ngoten nanging gunung niku digawe mbatesi
antarane alam padang karo antarane alam peteng. Mergo Ya'juj wa Ma'juj niku aten asline nggih menungso biasa, tapi kesiku malih rupane niku mboten kaya menungso, kupinge niku karo awake amba kupinge. Kuping sing sisih niku digawe lemek nek turu, kuping sing sisih niku digawe kembul nek turu. Dadi enak katuku spray ngono lho ngoten. Yang ngalah-ngalahaken kelinci lho nggih. Kelinci pira? Wedhus bumbo pira? Iku ngoten. Lah Ya'juj wa Ma'juj niki selalu gawe kerusakan, senajan asli niku menungso ganti rupa sing kaya ngoten niku, malih nek petuk menungso niku dipangan. Menungso dipangan, kamu menungso kok kewan yo dipangan, sembarang kali dipangan. Malih Ya'juj wa Ma'juj niki dipageri gunung wesi cor-coran kalih temboko. Jadi mboten gandeng. Kok gandeng kula kali panjenengan wis gak ngukup Ya'juj wa Ma'juj. Lah terus Raja Dzulkarnain niku danane niku sing danane malaikat ngoten. Iya. Sing kerja gawe gunung cor-coran niku nggih malaikat. Mulane Raja Dzulkarnain niku enten sing mastani wali, enten sing mastani raja, enten sing mastani nabi, enten sing mastani rasul. Lah kula kali panjenengan wis karek ngrungokno kok ya bahasa karepe. Sareng kaya ngoten Raja Dzulkarnain niki matur dateng Mbah Nabi Khidir, Mbah Nabi Ilyas alaihi salam. Terose para ulama mastani kok jagat niki ciu. Nggih. Monggo sampeyan kali kula nglencer nang jabane jagat. Lah kula kali sampeyan yo aja kepingin. Sampeyan iku nek wis nglencer nang jabane jagat mesti gak muli. Iya. Mulane mangan gak mangan yo enak go jerone jagat ini. Bapak kalah masih utange akeh. Pokoke jenggo jerone jagat niki. Niki suatu keuntungan segede. Ya'juj wa Ma'juj niku gunung cor-coran wesi kaya ngoten niku dikrokoti. Lho, sapi roh landhepe untune. Ngrokoti gunung niki kalih sumbar. Ghadanah talik. Ghadanah talik. Ghadanah talik. Meneh mesti jebol. Meneh mesti jebol. Ngoten. Tapi ngoten niku nek umpama subuh ana wong azan. As-salatu khairum minan naum. Gunung sing wis tipis niku butuh maneh. Mulane wong ahli azan niku padha karo nyelametno wong sak jagat. Mulane menesuk adano bareng. Sapalah suwe mboten napa-napa nggih. Jane jelas ngaten yo.
mungkin dijur malih wis tipis zuhur ana wong adzan boleh maneh asar ana wong adzan maghrib ana wong adzan isya ana wong adzan sakniki hati-hati akeh langgar akeh masjid kosong gak tinggoni sembahyang polahane gak ana sing azan ganjarane wong sing azan karo wong sing ngimami gedhe ganjarane wong sing azan paham nggih ngimami royokan tapi azan gak ana wong royokan umpama azan ana wong royokan ya iso dibrengok sak langgar lah azan sak ngimamine luwih bagus. Oke. Jadi dijak kelencer kalih Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi wassalam terus ngejak pono kawan loro. Ngejak pono kawan loro. Tapi pada i'izzuhur ngoten mawon pada i'izzuhur ngoten niku numpak jaran wong limo niki bareng wis tenggene alam peteng kono kawan loro dikandani kon lereno kene aja melok alhamdulillah temen aja ngalih teko kene wong loro ngenteni teng mriku kono kawan ambek nunggu jaran 5 Nabi Khidir Nabi Ilyas alaihi salam kalih Rajatul Qurnain metu teko jabaning jagat umpama jagat sing kula nggoni kali panjenengan iki umpama bulat kaya bal metu nang jabane jagat niku mudhun ini tenggene Quran qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim mudun bareng mudun menisor kepethuk sapi dadak sapi niki lho salam assalamualaikum Nabi Ilyas Nabi Khidir Rajatul Qurnain sapi dijawab waalaikumsalam sampeyan niki sinten kula niki malaikat diwujudna karo Gusti Allah rupa sapi kaya ngeten iki nah kula niki pendamelan kula mulyakno makhluke Gusti Allah sing diarani manungsa lah penggawean sampeyan lho nggih kula niki sing dikengken nyangga jagat mulane jagat niku ana kutub utara ana kutub selatan takon lah pundi jagat sing sampean sangga niku sampean tingali ten tujuke sungu kula lho upama sapi niku padha karo sapi sakniki pucuke sungu niku jagat lor jagat kidul niki incere tenggene sungune sapi niku umpama sapine padha sapi sakniki jagat niku lho gedene nek saneker
Lah niku terus upama sapine ginterang. Sapine ngambul. Terus kula mbek sampeyan ngampuni. Niku Raja Dulkurnen ketek-ketek nggih. Tibai jagat niku cilik nggih. Sapi ditakoni sampai niki mancik nopo, wah mboten ngertos. Sampai tingali teng sikil kula. Padahal teko jagat nanggone sapi niku umpama klapa niku rutuh. Bantere kaya ngoten niku suwene 500 tahun. Umpama saking niku lakon digawe cepet. Mulane ngeten iki iso melem ngoten dipelem. Oh. Raja Dulkurnen ngono. Diukur irunge kula mek sampeyan kaliyan. Bareng kadung teko sapi nang sikile sapi nang sing dinciki sapi. Nggih kaya klapa rutuh suwene 500 tahun. Tapi wong jenenge utusan. Waktu dinciki niku lho, waktu niku lho salam. Assalamualaikum Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Raja Dulkurnen. Waalaikumsalam. Sampai niki sinten? Kula niki malaikat diwujudno waktu niki kongkon mulyakno makhluke Gusti Allah anak putune Nabi Adam alaihi salam. Gini sing diarani menungso. Lha wis mulyane kaya ngono terus kepingin dadi apa? Kadang-kadang direwangi poso kepingin dadi orang-orang. Dan pun enak dadi menungso niku pun kadek molah malih. Mulane ya ayo dadi menungso sing sejati ning menungso. Ngoten wis dimulyakno kaya ngoten. Nggih, dadi kula niki namung kengken gendong sapi niki sak lawase. Lah sampean mancik nopo? Boten ngertos. Teko watu mudhun kaya klapa rutuh suwene 500 tahun mungguh lakon biasa. Tibake watu niku numpang nggo gegere iwak. Arek cilik niku takon niku iwak kutuk napa iwak lele dah. Upama dipancing niku palsane sapundi. Oh, tibake iwake niku wis ditulis di Quran. Nun wal qalami wa ma yasturun. Jenenge iwak nun. Nek iwatu niku numpang nggo gegere iwak berarti iwak niku ngambang. Nah, terus kira-kira iwak niku ngelem ngerti. Mulane yo gak mohal banyu segara munggah nang daratan gak mohal. Nggih. Gunung metu genine ya gak mohal. Merga gunung sing digawe ngedang-dangi Ya'juj wa Ma'juj karo menungso niku cor-coran tembaga. Gak mohal. Jadi kula kali panjenengan urip sing enake kaya ngeten iki diancam bahaya ngisor dhuwur kiwa tengen ngarep mburi. Bareng kaya ngoten iwak nun ditakoni mancik napa mboten ngertos. Mandhap tibake mancik segara. Lah sak pira gedene gak iso ngarani. Segara ditakoni sampai mancik napa.
nggih sampean mandhap ditilok tibake segara niku mancik hawa. Terus mriku niku Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam dipethukno bengawan. Banyune mili. Tiang kalih niki siram teng mriku. Tibake banyune niku diarani banyu hayat. Banyu penguripan. Sapa wong sing adus nggo kuno diparingi murdawa padha karo umure jagat. Wani kula kali panjenengan nek kepingin gak matek dhisik ayo rono. Mbok rombongan nggih. Numpak elem. Tapi ya ambek gawa bontotan sego jagung iki. Asyaallah. Kaya ngoten hari ini bareng mantun adus mentas Raja Dzulkarnain ditangleti lho sampean kok mboten tumut sirah ten pundi mlaku bareng tapi gak padha ceritane berarti nek ngoten panjenengan diparingi umur biasa kados menungso biasa senajan sampai niki dadi raja sak jagat. Lah kula kali Nabi Ilyas alaihi salam niki diparingi umur panjang madani umure jagat subhanallah. Ngoten. Bareng kaya ngoten balik teng alam zulmah niku wau Ponokawan dijawang sil matur iki Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Raja Dzulkarnain yang kali niki sempat bingung panggonan petenge kaya ngeten. Kula ket wau niku dulinan geragal, dulinan watu, lus-lus gunung kok mboten padha kali gunung sing kula sumrapi ngene jagat raya. Jawabe anjene gak padha. Napa yaiku diarani watu gedhun. Sampeyan tau temen watu gedhun. Mboten watu hitam. Watu gedhun. Lah kok ngoten iya sing nggawa ya gedhun, sing gak nggawa ya gedhun. Jare sing situk padha sasa. Padha-padha gedhune enak gak nggawa kakaboten. Jare sing siji boten. Satangan dibeber dados gedhun nek tetep nggawa. Ngoten. Lah ngoten kula beto sak tangan kula beber kula taleni ya aja dibuka nek durung teko kerajaan Romawi. Nah lho subhanallah bareng teko kerajaan dikongkon buka tibake berlian dan jika nggawa gedhun lapo aku kok gak nggawa belah sing nggawa niku lho gedhun. Lapo aku kok nggawa mek sak tangan. Aku ngono mang celana aku tak beki. Nggih. Apa sempakan tak perlu. Gedhun. Niki ya iso dadi tulodo. Dunya niki kena diarani alam peteng. Akhirat niku alam padang. Mulane Quran dawuh wal akhiratu khairu wa abqa. Kenyataane lakon kula kali panjenengan teng donya besok bakal kepethuk nduk mriku. Ngoten. Langit pun ten mriku kula kali panjenengan iku sing ana mek gedhun tok. Nggih.
berlian niku lakon apik niku jenenge berlian. Mulane senajan nggawa tapi nek apik niku mek titik tetep gedhon. Lapo aku biyen lho kok nglakoni apik kok mek titik. Kok gak tak akeh-akehno. Sing gak nggawa gedhon. Lapo aku biyen kok gak nglakoni apik blas. Kok gedhone. Dadi cerita kaya ngeten iki ya kena digawe perkembangan ukurane antarane dunya lan akhirat. Niki jawaban ngingi Ya'juj wa Ma'juj asline niku menungso biasa tapi diwujudno karo Gusti Allah dadi raseksa. Iku besok nek gunung niku jebol mata omah dipangan. Nggih. Gunung-gunung niku ya dipangan. Menungso ya dipangan, hewan dipangan. Nek wis entek rijik Ya'juj wa Ma'juj sing cilik-cilik dipangan karo Ya'juj wa Ma'juj sing gedhe-gedhe. Akhire kaya ngoten niku pungkasane diarani kiamat. Eco nenten sing takon ngeten iki. Matur nuwun. Nomor 2. Nggih. Niku mujine licik niku. Ngoten. Nggih, dene licik niku. Jawabane niku gampang. Sing disekseni niku lho wong Islam ta duduk. Lah. Nek sing disekseni wong Islam ya kudu tetep dijawab yang sae. Ben? Iya. Ya kudu dijawab ngoten berarti wong awake niki ya Islam. Mulane mungkin matine niku diatur secara Islam. Mati diatur secara Islam niku disuceni, diulesi, disembayangi, dikubur. Mulane nek diseksekno niki tiyang sae napa tiyang awon kudu dijawab tiyang sae. Dan sebab pancene padha Islame. Kamu cek cilik ati. Dene perkara kelakuan setiap hari ini Pak Mudin dudu malaikat. Kamu nyateti lak ngoten nah. Oh, lha Pak Mudin nyateti ngoten ya sida gak nglakoni dhewe. Pendino ngloyo ngae nyateti kelawan. Lah patokane mek siji tok iman lan Islam. Nalika dadi kemanten di syahadat. No, perkara sembayang ana kurange wong anjene menungso. Mulane wong niku nek mari sembayang wirite donga niku macem loro. Nggih. Sampeyan nek mari sembayang subuh sadurunge wiritan donga Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Gelem donga niku ping 7 kok awan niki diparingi mati, gak bakal kecemplung neraka. Nen mari sembahyang maghrib sadurunge wiritan sampai donga Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar ping 7. Pada waktu bengi niku diparingi mati gak iso kecemplung neraka. Sampai ndak boten tau ndonga sih. Oh ngaku wae ngono lho. Ngaku wae. Ngono. Delok praene ya. Padha mek kula gak tau ndonga. Ngono lho.
Ci. Masih ini kayak gadongo. Iya. Oh gak tau ndonga ngene nang Mekah muni cilawak kaji. Ini ya. Iki lho. Jadi donga niku macam loro, ana donga sadurunge wiritan, ana donga sak badane wiritan. Mari sapa ping 7 mati awak niki gak kecemplung neraka. Mari magrib diwaca ping 7 bengi mati gak kecemplung neraka. Ngoten kok boten diomongno biyen-biyen Kyai. Ngaji niku ngerti titik ngoten lho. Gak beres-beresan ngoten lho. Ya boten ate salaman nggih langsung maca ngoten mawon. Sak badane assalamualaikum noleh nengen assalamualaikum noleh ngiwa langsung maca niku ping 7. Mulane wong imami kadang-kadang meneng dhisik gak kesusu astagfirullahaladzim. Meneng dhisik niku donga niku ping 7. Ngoten lho. Nggih. Lho. Jelas niki ijazah ngoten lho. Wong ngaji arene. Nggih jelas niki ijazah. Ngoten lho. Kadang-kadang dijazah yang geremeng kekataan mboten kok nglakoni ya prei ngono ae wong kok prei lapo lho lak ngoten ta. Nomor 3. Oh, nek mujadid kauntet kurun tahun ini nganut mujadid sing terakhir. Biyen nggih, diarani Khulafaur Rasyidin, terus sahabat, terus tabi'in. Jadi tahun ini ya wis kudu nganut imam 4. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Ngoten mujad. Oh, gampang. Nggih. Nggih gampang niku wis terusno. Nggih. Nggih, ya. Ana Islam niki jange kembali kaya ngoten ta wis nabi nek wis ana sore lara sore mati esuk lara. Lah ngoten bengi banjur parlo yo. Lha iki ku jawaban kula. Selagi nek gak ana kaya ngoten gak ana wong ngilangi ndablek niku gak ana ngono lho ngono. Ya. Nah, sampean ndonga muga-muga nang ngono becik gedhe-gedhe Allah ketara. Gampang jawaban ini kula ngoten. Islam kembali seperti semula, tapi nek wis ana becik gedhe Allah ketara. Lho ngoten lho. Nek selagi iki durung kaya ngono masalah badan pengentit niku sing gelem leren ngoten lho. Gampang jawabane niku ngoten. Lah nek mantu sampean nglamun ngono. Kapan niki tekane becik gedhe Allah ketara niku. Nggih. Nggih. Wa'il ana wawune wa'il qala rabbuka pun dikeresaken keliru. Yo nggih bener niku sing maca gak keliru tapi sing nulis niku sing keliru ngono. Nggih niku wonge pinter cuma nulise gopoh ngono lho nggih. Utawa ya nalika nulis niku terus sampe mikirno utangan ngono. Dadi tulisane mari angel diwaca ngono. Nggih critane ngeten nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badhe wukuf. Nggih.
Kanjeng Nabi niku dawuh sahabat sik deloken nang Arafah wong-wong wis nglumpuk apa dudung sahabat dateng Arafah kepethuk jaran kulung-kulung tak kepethuk wong boten panggih Kanjeng Rasul kepanggih jaran ngoten bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi dawuh malih sik deloken nggo Arafah wong-wong wis teka pedhudung kebu bolong-bolong sing ana wedhus bolong-bolong macan golong-golong kethek golong-golong sembarang golong-golong Kanjeng Nabi maos astagfirullahaladzim sejatine iku ngono atine menungso atine menungso iku ya ana sing kaya wedhus ya ana sing kaya kucing ya ana sing kaya kethek ya ana sing kaya macan tapi nek wis mlebu nang Arafah niat wukuf kabeh disepuro karo Gusti Allah. Dadi wong mlebu nang Arafah atine mboten bodoh. Saestu. Tapi yo gak kena diarani kaji kethek ngono yo gak kena lho ngono. Mergo mbok Arafah niku mesti disepuro. Mulane wong niku nek nggo Arafah wukuf kok ije rumangsa duwe dosa, tambah dosa. Polahane gak percaya nek disepuro karo Gusti. Paham lah. Lah donga nggo Arafah niku mesti dijabahi karo Allah. Gus Munawir ndonga paling nangis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kae fid dunya hasanah kula bengok kali nangis. Ya Allah, mobil anyar, surat resmi gak ada yang bayar, prayo lindungo. Jadi nawar prayo lindungo. Mari ngono mecoco. Jadi angin tok niku lho dijabahi. Mantuk kurang 3 dina kula ditelepon tiyang. Yai mantuk kapan dina Selasa. Pun kula tumbasaken mobil regane 300 juta. Jadi ya niku lho. Saking kula delok omah kula cek sampean deloki. Mun dicatet dawuh ya. Nyelang kenek lho lah. Lho niku lho mek amin tok niku lho dijabahi karo Gusti Allah. Jadi boten padha karo permulaan menungso wa idza qala rabbuka lil malaikati ini. Boten padha. Siji. Mulane kaji sing ciptas niki diarani kaji akbar. Kitab jenenge Al-Idah nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji akbar pisan iku luwih bagus tinimbangane ibadah haji ping 70. Mulane biyen gak mangan niku wong-wong niku gak ana sing wiritan. Sing akeh niku misuh-misuh. Ambek ngremeng ngelok-ngelokno wis sembarang sauni-unine. Mari kaji biasane niku diundang nang kabupaten. Ku kabupaten ana wong ngomong kajine akeh sing mardhet tak jawab. Ngoten. Nek nurut dawuh Kanjeng Nabi luwih apik tinimbangane kaji ping 70. Upama sing mardhet siji ijik duwian luwihan 29. Waktu ini kabin tak ijik dulu mari. Mboten napa-napa besok dijawab maneh lak ngoten nah. No. Nggih. Nggih. Bener. Nggih, edan. Nggih. Nur buat
niku sangka kata-kata nurun nubuwah. Nggih, nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nur buat niku segala maksud yang baik. Tapi perlu digurokno. Kula biyen niku nek maca nur buat niku mari subuh ping 7, mari asar ping 7. Mboten cukup waktune dikapeno. Wong wiritan macam kathah lak ngoten. Sing dijaluk pirang-pirang. Sing gak tepak niku gak ade wiritan tapi jawaluk tol. Iku jenenge wong nakalan kaya ngoten. Lah saniki niku bab donga. Dulur-dulur kula kandhani niki nggih enten pitakonan. Yai, umpama enten tiyang tumut ngaji mboten kandha karo yai. Niku terus sing ngelmune ngelmu nyolong. Wong sing kaya ngoten niku jawaban kucluk. Lho ngono lho lha ngoten nanging. Jawaban kucluk ngoten lho. Gak nganggo dasar. Utuke bejat kudu stres ngoten niku lha ngoten nah. Dawe Kanjeng Nabi kan kon mboten ngoten. Kun aliman. Nek siji kok nek iso dadi wong alim. Nomor loro au muta'alliman. Wong sing belajar ngaji. Lek gak kober au mustami'an wong sing ngrungokno ngaji. Lho gak kober maneh niku lho sampe au muhibban. Atimu seneng ngotok karo wong ngaji. Lho lah nek diarani nyolong niku berarti sing ngomong niku gak seneng karo ngaji. Nggih ya. Nah iki jadi kandakno nang sing ngomong ngoten lho ngoten ana. Wala ana wong takon kaya ngoten. Jadi kata-kata ngoten niku kata-katane wong kucluk. Jarku nek gak ngerti hadise Kanjeng Nabi maca kakean cocot. Wala takun khomisan aja sampai kegolong sing nomor 5. Ngoten lho. Alim gak ngaji gak ngrungokno gak lah ngoten sih. Seneng gak mek no padune wong ngaji cek buyar. Nggih ya. Jawabane mes itu lama tamu lho. Wis pungkasane lama tamu niku mawon. Jadi kandhane nek sing ngomong ngoten lho nggih. Ben menapa sing teko kene niki ana antreke sing ngomong niku lho ngono lho. Gak apa-apa jane jelas. Nek gak cerita cek marani aku ngono lho ngono. Jadi mboten sampeyan sing diparani. Aku kok kuculuk-kuculuk no iya jane kuculuk temenan dari lho. Wong ngomong gak nganggo dasar. Ngoten lho. Nek njupuk dhuwit nggo pengajian gak taren karo kula nggih niku ngentit. Lho ngoten lho. Paham ah? Ngono lho, nek wong ngrungokno ngaji gak ono wong nyolong niku lho lha ngoten lah. Lah nek dibuku nyolong kabeh lah dosa kabeh. Wis buyar ae gatik ngaji lah ngoten lho. Ngeten iki kudu kumat. Semoga dijeboro kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Masalah sing dereng kula jawab kersane dicatet kali anak kula Parlis ya. Tapi Parlis nek nulis tulisane sing jelas. Wah, macam tulisan ini dibuka ini sembuh wis ngun mangkar. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kyai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kyai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya.
Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan, dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya, misalnya tentang Trimo ing Pandum, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husain berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.